Bu, gawene kopi, Bu. Apa ya tak gawekno? Ya iki kopine putih. Yo nek kowe ngaki duit seminggu jutaan, wong ngaki duit mek 20.000 kok njaluk kopi. Ya wong jenenge kahanane ngono lek kepiye? Sing Nih, lho, kopi remah iki tak banyu putih, Mas. kopa kopi. Wis ki onone banyu putih. Wong kowe wis seminggu ngakine 20.000 kok njaluk kopi terus. Ya semono ya kudune ya dicukup-cukupke duite. Jajal go, kowe nek iso 20.000 mbok cukupno. Saiki kebutuhan setiap hari jajan, listrik sembarang dengan 20 iki apa cukup? Ya pokoknya ya dicukup-cukupke nek iso. Ganti wis pokoke iki ganti kopi, mbok piye carane kopine ombe. Oh, wong lanang kurang ajar tenan. Ya kowe sampe nganu Mama. Piye? Mbek mlaku wae. Lah ya Iki mau kening apa ora aku kok guyu. Wis iki pokoknya ganti kopi, ganti sore esok iki pokoknya. Wis cepet kono. Oh, wong lanang kurang ajar rak toto njaluk ya mek engko sik iku adegane kan pas mlaku kok disut. Oh. Terus piye? Iki cek sik. Wong lanang kurang toto, kurang ajar. Di njaluk kopi, ora ana kopi dikai banyu putih malah digebyurno. Njaluk kopi anane banyu putih kok malah digebyurno. Oh, wong lanang kurang ajar.